Kiper aku sing jaga lur. Ayo sing jaga gol aku. Ayo. Lah. Ayo yang lain hadir. Ayo. Iki dulur-dulur sing teko iki. Ayo. Ayo. Pertandingan seru. Langsung ke kebun. Kebun pendopo Jawa, ayo. Panen kabeh. Oh. Kangkung, wis lengkap. Oh. Timun kayak timun. Oh, panen timun. Lur, ngumpul rene kabeh lur. Iki kebun pendopo Jawa iki. Masih ora melok nandur melok panen iki. Podo manen kabeh iki. Lho, ciplukan apa timun. Lho. Lho. Masih ora melok nandur sing penting iso melok manen. Ayo. Ayo. Luar biasa. Mening dan hijau, subur tenan. Kalau ini timun obat sakit hati. Itu yang ketua yang nandur. Ketua yang nandur. Metik soalnya jadi sakit hati dia. Pasal dadi apa iki? Loh, panen rene lur. Karena ganyang iki lho. Masuk ke ngisor, Pak. Alhamdulillah. Piye ra melok nandur melok panen ngene kurang enake piye karek teko nek pendopo ae kok. Rene yo cepat. Ora kebagian. Ditunggu kok. Oh, ana lombok, ana yo. Piye iki? Ngene iki lho. Entuk 5 jadi. Entuk 5. Dinas langsung. Penilek. Pak, itu terus enten sampai Wis kadaluwarsa. Ini panen kangkung lur. Tanah bengkok panggung. Tanah bengkok. Tanah panggung. Tanah pendopo Jawa. Ini juga kangkung sakit hati. Ayo, oh panen kangkung lur. Sakit hati namanya. Rokok jalo. Yo rokok yang jalo. Koreke nile. Timun karek Timun metik, timun sakit hati. nandur salak panene timun. Pokoknya PT tenan pokoknya. Urip saka ini. Kumpul ana kebun nih lho. nyonya sudah ada di sini. Mas Budi lagi hunting lahan. Panen timun. Lah, golek. Ayo monggo. Tinggi Kena diganyang. ketua ngakon golek nanu.